Walah Pak, beras entek. Nggo pakan pitik we, ora wareg. Ya masak-masak mie wae dhisik lho Nik. Mie apa? Mie nek entek resik. Endok ya ora enek. Ditambah gas entek. Ya sing sabar Nik. Aku ya wis pirang-pirang dina ya ora enek gawean, ora enek wong ngongkon kerja. Iki aku ndek duit iki. Yo, ndek 20.000 aku. Ya Allah, gek 20.000. Oh ya wis. Duit 20.000 ku tak tukokne bakso sik. Aku tak ngene mama. Lah ngopo tuh bakso gone mamake? Wis ta, meneng wae kowe. Wis aku tak rono ya. Nik. Kok iso kowe tuku bakso mbok gone mamak piye to maksud iki? Wis ta, meneng wae. Aku tak rono dhisik diluk wae. Kita nang omah. Loh, lah kok kowe entuk beras Nik? Yo aku kok ngene mamak kok. Wis kono dokne, kita masak. Kok ngene mamakmu digawe beras iki? Ya duit 20.000 kan lho. Tak tukokne bakso, lah kok aku balik disangoni beras to? Lah kok mending men? Karena aku disangoni iki lho. 500.000. Bayu. Oh, wis aku tak tuku gas ae dokne. Kenapa? Pinter men kowe Nik. Senajan iki cerewet gila kayak mak lampir. Tapi kok yo pikiranmu iki lho Jen. Pinter men. Terus nih wae nek ra ndek duit kowe marang ngene mamakmu Nik.